Sing matur sembah nuwun nggih. Mas Yono, ya ganteng iki. Mas Yono, Bu Yono, joget. Tuh kan dapat izin dari Ibu joget. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi wong tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu pujan ning ati. Jati asing. Aku matratap. Angin gede Mas Dani tresnaku Rino wengi tansah nunggu Adi antu kok dapat dirimu ada sliramu sing tak tresno garwane wong liya Mas Roso iki. Terus cikir. tresno jroning ati Mas Gondrong. Garwane wong liya Mas Gondrong. Ayo. Ya. Om Ledengi wong dijaluki kok malah ngekei resep obat amlodopin. Apa itu obat apa itu? Darah tinggi. Oh, tak kira obat pedofil. Ora, amlodopin. Wis darah tinggi lho kandhani kok amlodopin karo apa iki mau? Wis darah. Amoxicillin. Iki darahe dhuwur karo kolesterol munggah iki ketoke. Yo. Neng apa sliramu tega ninggal aku menteke wong liya. Atiku karun-karun Gusti kula nyuwun ngapura. Kok malah minggir to Mas Bani nih? Mas Wandoyo. Blok, blok. Ayo, Mas Gondrong. Gondrong. Mas Ki. Wong ayu sing tak tresnani. Mas Wardoyo. Rino wengi Sayang. wong tak Nah, sini sayang. Aja. Apa aku ora lali. Mbak Bani. Sliramu pujan ning ati. Nadia sepisan ketemu Masukan lagi pondok labu, pondok nangis labu. gede nih rasa Yang lagi berbahagia, Rina bengi kan menunggu ngantuk sok kapan balimu. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Pagi mantun nuwun. Aku wis kebacut terus. Syukur apa Pak Suradi. Sama-sama. Kenapa? Weh. Ki perkarane urung nyawer ketok ya. Riake metu. Neng apa sliramu nego tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku karang terentang dan Gustiku
sliramu nglarani ati aku ora bisa tambani pati iki ora bisa tak kedipke ayo tut ento weruh sliramu jejer dhewe kandung tresno ngombar nafsu dengan moro kali aku yen yanding panyanyi liya wis liya sayang aku opo dheweke wis milio dadi bojoku opo bojone bola bali jo gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ora bisa nyoga wis liya sayang aku apa dheweke wis liya dadi bojoku Mas Yoyo coba yang gue wae ayo ya neneng guru ya rasa tresno sliramu ora bisa jaga Sedun kita ringono tansah sumane ayam tentrem pangajap kurino lan wengi bola bali jo gawe gelaning ati Oke, matur sepadang Mas Margoyo. atiku tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina sing tak tampa rino wengi katone netra atiku gelo yen sliramu citra ing janji apa tenan lelakonku jroning urip ku tanpa guna lara tenan atiku nelongso batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok wilara hae Mbak Tia Pak Sarmin, sembah nuwun Pak Joko. Duh Gustiku paring pangapura keprayane bisa mulya panyuwunku tandang luarga
saben dina mung ngalamun ayeng kelingan ati mbok piloro hae Mbak Kia hae Pak Joko aduh aku ki seneng lho Pak nek piyai iki apa nih ya peka ngoten niku lho duh Gustiku muga paring pangapura bebrayane bisa mulya panyuwunku tentrem kulawarga matur suwun Mbak nuwun Pak Joko sehat-sehat mugi berkah nggih Pak nggih amin Mas joget ya Mas. Agil, kesini Gil. Agil. Pancen ganteng Tenane Dek. tambah ganteng yen ora Mari aku. kita kemana kakak? Nek kampung ngalor ngidul Mas Doyo Mas galiwat Mas iya Bang Melati aduh hati ayo Mas iya oh matur sembah naksir kowe Uri Mas ning Surabaya aku ngerti Pak Jamal senenge kudu resi-resi ulane Jawa Mbak Pepi maneh saiki sing duwe sapa Pak Jamal dong memang lidah Mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wolana Mas Kanto Mas Jamal Yes, selamat datang para tamu undangan. Mas Doyo Selamat mencicipi hidangan yang sudah tersaji. Manis kowe pancen manis. jenengan pancen kuanteng Matur nuwun Mbak Pepi. tambah gandeng yen ora Wis mari aku saiki. Mangke bablas ke Lorati 2 Mas Ulus. Lorati 2. Ulane Jawa
Jamal matur sembah nuwun. Selamat ke Mas Yatno. Oke, wonten pambutan spesial buat Bapak Nelly ini keluarga besar saking Pondok Gede. Ugi Pak Haji Kemis matur sembah nuwun. Mangke lagune Rondo Teles. Rondo Teles. Mas Doyo sing dipangatak ya. Monggo Mas Andri. Mas Andri Cikarang. Buatan joget masih, monggo. Keluarga besar Persakti Cikampek. Bu E, monggo Bu E. Kita joget bersama Prima Suara. Pak Haji kok gak berdiri toh ya? Cikampek iki masih. Ayo toh. Desa mono ngucap janji kudu dilakoni. Aku iki air batin resapan sejati.
pijat piye? Iki cukup ngene iki tok wae to. Kandhani. Kone acuh tak acuh ngono to nyah. Apa ya ming sawang-sawangan tok. Lah iya kandhani kuwi. Angger-angger adoh ngono kaya ini sok sering beanan kaya ini mesra, giliran cedak langsung kok ya. Niki mangke anu sak bibaripun mlijane niki Mas Narno niki dulur-dulur keluarga besar si Kampe nggih. Niki bablas kekedanan mangke Mas Narno ugi mangke minangkani pambutan spesial kagem Bapak Nelly mangke ngersake rondo teles. Iki mangke Pak Haji Kemis matur sembah nuwun. Sik toh, iki wis sawang-sawangan tok nih Pak Ji. Ya engko gampang. Bu Kene langsung. Kene iki ndak cukup Bu. Iya. Bablas ke apa kemu jenengmu? Apa Mas? Kedanan. Matur nuwun. Kedanan kok jatahe ragil langsung merapat ke sini temenin Mas Narno iki membermu. Ayo. Nah, member ragil khusus berarti, khusus. Nek aku ora oleh. Mbah iki. Ora iki mau. Ya kil. Siren nate ngantiku jare bakal urip bebarengan nanging sira citra janji ning nyatane ora ati. Apa iki? Aji matur sembah nuwun nggih. Sangoni pasi. Ayo Gil kene Gil. Nah. Matur nuwun Pak Ji. Kula Pak. Gil. Iki jaluk karo Mas Narno ya, karo Mas Sik. Mas Narno. Iya, sampean sik. Yang menyaji loh. Sapa wong sing rakedanan mripate brala ngawe kaduga rasa atiku yen anyawa esem lan guyumu monggo Dik. Selamat sore Bos Dwi. Aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayo lintang. Mas Narno. Oh niki Mas Dwi. Mas Narno iki wayahe kita HE. Ya Bu, wayahe HE. Lah iya. Lah yo ngono kuwi. Ini HE pertama loh guys. Jadi ini. Hah? Masih? Urung. Iya makane. Kayak masih HE ora. HE loh, Mas ora HE. Leo ora biar adil dan beradab ngono lho Mas. Kene HE kono HE. Oh aku kene. Lho Mas Nano ngadeg aku jago ngono Mas. Apa? Oh kene metu sik. Mas metu ora. Rewangi pati jani mripati
rasa atiku yen anyawan es lan guyung Mas Narno sayangi anakku loro wis rada ora apa-apa aku nojo kang desa kedua Mas, ini lagunya nambah apa nih? Ayo. Tak rewangi pati gani pamriye jelur lan atine Rondo keles masih. Bangun iki dulur-dulur Persakti. Ora aja mulai sik ning no. Ayo Mas.
tinggal katresnan. Bu Nali. Rondo teles Bu Nali. Keluarga besar Pondok Gede, Pak Deli. Bu Nali. Happy. Happy monggo Happy. Bu Nali, Pak Nali. Yen awan Aku ratu yang mau yen bengi turut sakrisi Tak pikir sing tak pikir duduk manis setendalan hati manten dadi manten sepasang kok es pegat Happy monggo. udut langkung ampun bapak nyanyi botono hatiku bingung sing tak pikir karo mangsa udan kimis ing mangsa ketiga udah manis akan kakon ning netra harap kok bisa ora kumampa ora rindu ora kangen Roke gunung. Atas bandung ya Pak. Budi. Asik. Atas bandung nih dulur-dulur sakti nggih, keluarga besar Cikampek. Ya itu. Langsung pribadi itu sayang. Bagus. Aku Roke gunung. aku njaluk sanggup isen-isen jroning pawon Iki Mas Doyo iya ya. Tapi kira Roke gunung. Pangatak. Mas Gepeng, saya marani Mas Gepeng. Ragil, temenin Mas Doyo Ragil. Bapak nih panci esuk laten taman kowe Maela. ngelingon ing pawon kan iling-iling mongko aku seneng Mama Ella, atur mangan turu omong Ya Mbak Iro. Yuk. Iya bener kandhamu pamun iku dadi wajibanku ning pikiran berasa kumbu tapis mongko aku seneng nganggur mangan turu Nuwun ya Mak omong kosong Mas Gepeng Ya, Mbak Narto matus Bandung ke Mbak Narto. Ki sebelum paling ngaturaken sedeng sonten Bapak Ibu tamu yang berhadir. Dulur-dulur Mas Sakti matus Bandung ke keluarga besar Cikampek sehat-sehat selalu Ibu. Mas Gepeng ayo Mas
Sebanuan Pak Lili. Sebanuan. Nanti setelah ini Mas Yanto persiapkan nanti kita sewa tempat di Setu atau sebab pokoknya buat dulu semuanya. Burung jatah loh. Karena ikut dijatah. Jatah gue. Semakin
mau diberikan pamungkas spesial buat bro semuanya Mas Doyo, Mas Eli. Kangen karo Pepi. Ampun lho Pak. Ora langsung. Monggo Pak Sugiman, Pak Marno, malah ngumpet nanti mau. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak nang tawamanmu, nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu Pepi. Yen tak Iki lho ning sampingin jenengan. Kedisian Pak RW kali Pak Ronggo. Sugeng rawuh Pak RW. Sugeng rawuh, sugeng dahar. Jancane kowe ning endi? Gelakatmu sajak nyuti. Ani matur sembah nuwun. Atiku susun. Kowe kencan karo penyanyi liya. Oh iya. Ya iki sing tak ajak ragil. Orang lagu? Oh. Rong lagu iki beda penyanyi. Iki lajenge kangen ning ati Mas Tulus. Oh, kangen ning ati. Jancane kowe ning ati.
HP soalnya moco. Aja semalang bagus rasaku kira bakal layu ora suwe aku bali iso sumanding ana ning sisih. Terima suara pimpinan Bapak Sandi Mas Ambon. Terima suara monggo Pak Aris. Sampun telas. Sing teng lepet nggih pun telas. Wis dijatah lho Bu. Apa dijatah Bu? Tenang Bu, jatah rumah masih tetap utuh. Aja semalang bagus tresnaku kira bakal layu ora suwe aku bali iso sumandi ana ning sisih. Nggih, mekaten matur suwun.
kandas lopos piragaane anglam-lambi sedap singset beso sangatiku sono dasar ayu maksekaanyo tanpa jiwa dak cakepi ngadu mesem sepet matu noras ronto tak gandeng malah bubuyu katon bunga kenyok kang pindohap sari kuciwane kabeh mau amung mimpi prima suara lagi seripat seripit lembeyane mrakasiter kandas lopos piragane anglam-lambi sedap singset beso sangatiku sono dasar ayu maksekaanyo tanpa jiwa dak cakepi ya Mbak Ira sedang sutra kuning aduh mesem sepet madu noras ronto tak gandeng malah bumoyo alhamdulillah pelaris Mbak Ira nggih. Mbak Ira ternyata lagu niki ganti ninggal katresnan. Siap mangke bar iki diputer ke Mbak Ira. Katon bunga kenyok kang pindohap sari kuciwane kabeh mau amung mimpi segala kang iki sama katur spesial kagem keluarga besar saya bola jagi masih ono matur sembah nuwun. Mbak Ira matur sembah nuwun Mbak Ira.
Bapak Jamari. Kedabuan Jensen Mas Ambung. Sehat-sehat selalu.
ya monggo. Ayo. Monggo. Makanya ke.
matur sembah nuwun Mbak Iro. Niki berkah sampun Mbak dipinangani Ade. pamutan spesial karo Mbak Ya, Iro. monggo, Mas Bagus. Nggih matur sembah nuwun Karis. Karis monggo. Kalian Ragil. Monggo Mbak Jadul. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas kicing miring. Kicing miring Mbak Jadul. Kabeh bolong sisa bajing Mas. Kicing miring Mas. Kicing miring. Tembak ning celone Mas. Jare kapok kok mandek maneh. Kicing miring ayo Mas. Monggo Mbak Jadul. Dari mana datangnya lintang, dari sapa turun ke kali, dari mana datangnya cinta Mas, dari mata turun ke hati. Mbak Jadul, matur sembah nuwun. Suaramu sayup-sayup jroning kalbu akadya hanyangking seiket kembang tali jiwa warna jingga mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan pindu wong lagi nandang kasmaran lako luput kopitungan lako mrucut kok gendongan atiku ora karuan janji sing mbok ucapake cepul lamis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese kembang sing mbok gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku ora kraito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura
nyangking seiket kembang tali jiwa warna jinggo mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan pindhu wong lagi nandang kasmaran lah kok luput kok pitungan lah kok mrucut kok gendongan atiku ora karuan janji sing mbok ucapake jebul lamis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese kembang sing mbok gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku ora kraito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura matur suwun Mas Bagus. Salat 17 rakaat ayo dilakoni aja nganti salah ayo tindakno sembahyang sujud marang Gusti Pangeran salat cagak ing agama limang wektu ayo padha lakonana urip iku mung sedhela mula aja padha neka-neka solawat ayo solawat solawat iku nentremke ati bisa dadi tombo ati muji Gusti Gusti Kanjeng Nabi solawat ayo solawat monggo sesarengan ayo padha solawat marang Kanjeng Nabi Muhammad Nabi kang paring sapaan
Salat 17 rakaat ayo dilakoni aja nganti salah ayo tindakno sembahyang sujud marang Gusti Pangeran salat cagak ing agama 5 waktu ayo padha nglakonana urip iku mung sedelo mula aja padha neka-neka solawat iku nentremke ati bisa dadi tamba ati muji Gusti Kanjeng Nabi solawat ayo solawat monggo sesarengan ayo padha solawat marang Kanjeng Nabi Muhammad Nabi kang paring sapaan matur suwun Mas.